Yeah. Aduh, sapa kuwi, Mbah? Lho, ketemu putune sing dadi. Nah, aduh, ya Allah, Gusti. Sek. Cie. Piye to kudu iki tek miring-miring iki. Sik tak ben cantik. Nah, iki putu meneh. Buyut. Apa iki jenenge putu apa buyut? Nah, iki. Pagi. Siapa ayo yang kenal? Ayo siapa? Ini siapa? Apa kayak put? Jenenge anumu? Ayu, dater awet cilik. Nakal dhisik cilike. Cilikane piye nek mantuk sekolah? Mantuk sekolah ya nesu. Terus pripun? Terus tasnya dibuak. Digua nang ndi? Nang Mak wut itan. Lah iya to saiki wis dadi sakmono gedene, bocah wis arep rabi. Lakone lae-lae. Jan. Tapi ya jek eling nek Mbah Buyut iki. Iya no. Lagu panas-panas. Aku panas-panas iki ya. Lagu panas-panas. Lagu panas-panas. Lali ranggo payung. Serandale diseret. Dlamane mlentrung. Surabaya geger. Musinyang Madiun. Ya Allah. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Iya. Lah kuwi engko nek anu lho, apa nek zaman saiki iso dikoplo. Jadi DJ remix ngono. Mbah, sim. Dhisik ngono kuwi apa ya ge perang tenan, Mbah, lagu perang. Oh, lagu perang. Dadi band piye kuwi? Ben piye? Lagune ben piye? Ya, mbok. Ngungsi tenan berarti wong Surabaya ngungsi ning Madiun. Ya Allah. Mbah, lagu zaman Ipong piye, Mbah? Zaman apa meneh? Ya lambang. Mbah, lagu zaman Ipong apa? Lagu panas-panas. Aku panas-panas iki ya. Lagu panas-panas. Lagu panas-panas. Lali ranggo payung. Serandale diseret. Dlamane mlentrung. Surabaya geger. Musinyang Madiun. Ya Allah. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Iya. Lah kuwi engko nek anu lho, apa nek zaman saiki iso dikoplo. Jadi DJ remix ngono. Mbah, sim. Dhisik ngono kuwi apa ya ge perang tenan, Mbah, lagu perang. Oh, lagu perang. Dadi band piye kuwi? Ben piye? Lagune ben piye? Ya, mbok. Ngungsi tenan berarti wong Surabaya ngungsi ning Madiun. Ya Mbah, Allah. lagu zaman Ipong piye, Mbah? Zaman apa meneh? Ya lambang. Mbah, lagu zaman Ipong apa? Wis Piye, Mbah? enak mentah ikut timon. Dereng. Dang, piye? Piye ndelok? Iya, ya ngono kuwi ya. Lha kuwi lagu apa? Lali kaya. Dek enak mentah iku timun iki piye to? Lagu piye to? Rujaan. Terus Wong enak mentah ikut timon. terus Salah enak yen wis bosok. yo ora to salah apa bosok dipangan. Ayo ngono kuwi. Terus Wis ya. lah mosok salak bosok malah dipangan yo ora enak. Salah enak. Ya karena salah ki nek rada bosok kandhani kae. Enak kae. Enak ki gemampo, pelem. Gitu. Oh wis gak ngerti aku Salah enak nek wis bosok, guys. Mbah, kidang talun, Mbah. Kidang talun mangan kacang talun mi ketemil si kidang mangan rembayung. Oh, kidang talun ki lagune ngono kuwi. Terus tikus piti, Mbah? Tikus piti
duwe anak siji cuwit maju perang wani mati. Oh, lagune ngono kuwi, Mbah. Dhisik kok iso diciptakne lagu ki piye, Mbah? Hah? Kok iso enek lagu kaya ngono kuwi ngopo, Mbah? Mbah biyen. Zaman biyen. Yo, Lah lagu Kidang Talun biasanya digawe lagu apa, Mbah? hah? Lagu Kidang Talun iki biasanya digawe dolanan bocah cilik-cilik, napa damel piye ngono? Kidang Talun ki yo dige tembange bocah sekolah Kidang Talun Pak. Nek Kidang Talun mangan kacang talun mi keteme si kidang mangan rembayung. Tikus piti duwe anak siji cici cuwit maju perang wani mati. Iya. Kan enek sing teko, ngopo watu kuwi dikeki tulisan tidak boleh diduduki ngono lho, Mbah. Watu lumbung. Ngopo kok gak oleh dilungguhi ngopo, Mbah? Watu lumbung. Watu lumbung kuwi arep njaluk critane to. Maksudnya kok ora oleh dilungguhi ngopo? Kok gak oleh dilungguhi? Lah kuwi omahe Joko Tarub. Weh, omahe Joko Tarub. Lah piye ceritane? Watu lumbung kuwi ya. Ceritane Joko Tarub ki lelono ning wakile Mbah Ira Kidul ki kon nunggu sendang berenung kuwi. Lah terus ana midodari telu cacahe. Midodari telu ki adus. Bareng adus Joko Tarub kuwi nyeler pakehane midodari kuwi diseler didelikake. Lah terus sing loro pakehane dinggo terus miber sing loro wong midodari ki cacahe telu. Lah terus sing sitok badhe ndekem nang kali to wong ora sasapane ora eneng. Lah ngedeke sayumbara. Sapa-sapa sing iso nasapi aku. Nek wong wedok tak daku wong tuaku, nek wong lanang tak bek bojo. Ngono ngene. Lah bareng ngono dikeki salin Joko Tarub kuwi. Dhisik apa duwe jaran? Duwe Piro, Mbah? ya maune pedet to. Aku gadoh dadi mbah kami tuwa. Lah apa stres ki ngati luwehne dene nggawa jaran sak blune ngono kuwi. Lah blune pek nduk. Pek piye to kuwi? Tenane aku ki. Alah. Mbok ijoli pedhetmu kuwi wae aku wis entuk. Ngono. Lah Mbah Kakung iki bali ke pasar iki tak omongi kok ya geleng wae to, Nduk. Terus budal. Terus ditumbas. Lah terusan Mbah kami tuwa kling kok jenati ngono. Kowe nek ngingu jaran cocok matuk sok nek nggawa rene dinane Selasa Kliwon terus bancak ono ngono kuwi. Jaran wingi dibancaki, jaran. Bancaki. Yuh, Bancaki. Dibrokoi. Brokoi uduk. Warnane apa, Mbah? Warna. Selasa Kliwon layan. Waduh. Lah diceluk marem ngono kuwi dilelat. Oh, jenenge Marem. Oh, jenenge Marem jarane mbae, guys. Tunggangi ya Mas Yanto. Oh. Warnane apa, Mbah? Warna Putih. putih. Sak idepe sak alise sak tracake sikil putihnya putih asli. Mesti larang ya nggono saiki.
Basa wis pol kuwi, Nduk. Wis 30 tahun ngono kuwi. Omahe iki ditrawateli ning kono kuwi omahe. Trawateli usuk ora suwakati diguwaki ngono kuwi. Entrane wis ora seneng melu ngono gampangane kuwi. Lah kok terus rumangsa ki tak ipeke iki parane ki ngidul sak ingeti iki kalindrinan kono kae. Ngono. Lah terus tladake nyambah kami tuwa klingko. Nduk tak dhewe wis. Ya, salim sih ya. Nah, ini Simbah kedatangan fans-fansnya ya guys. Tuh, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, wes. Itu loh sayang. Nih. Ini tuh jadi kayak lebaran loh ya, Masya Allah. Masya Allah. Dadi ki cucune ki pengen di ini Kak, diombeni iki lho. Canane gak ono, Ndek. Tapi kan ono. Gila loh. Bae. Engke apa ngombe aqua iki? Hah? Engke ngombe botol aqua iki? Aku ta? Nang kene mau. Engke apa iki? Engke lho bar maem anu mau, bar maem tepo mau. Aku gak ngombe, Iki iki. gak ngombe aku. Mosok ora? Ora. Sing ngombe sapa Bulek? Bulek. Bulek sing ngombe. Heeh. Apa to? Piye to? Aku gak ngombe. Biyo lagi lho lakone iki lho ngisor iki lho Mbah didelok iki lho. Iki lho. Iki lho enek kotese. Lho. Rucut ki. Mboke mati. Mboke mati. Bayi iki dikandhut ngene iki lho, Mas. Dikandhut niki go mulih nyanduk uang. Masanamu ya dadi wong. Mbah Ahmad Sulaiman wedok kae masanamu dek. Ya Allah. Yo. Masamu. Tadi sak kecamatan iki dulur. Yo. Tadi suruh mbok cilik sumi kuwi Nggih. lahir bengi Nggih. langsung mboke meninggal. Nggih. Nang surgi Mbah Wongso kuwi dikandhut nang tapeh ngene iki lho jarene. Dikandhut tapeh ngene iki go mulih Zaman nyanduk biyen uang. wong Dadi wong ya Mbah Ahmad kae Wene masamu. susu kene apa ya kudu beli wedang to. Nggih. Kadin wedang jarene. Dadi bludul ki mboke mati. Ya Allah. Dadi Bayine dikandhut Mbah Wongso. Wongso kuwi. Oh, mula dadi Lah. Dadine Mbah Wongso. dadine wong tuwek. Ya Mbah Ahmad mbahmu kae dadine wong bayi dikandhut kuwi. Ngono masamu. Cara Dadi nek sombo kabeh wis pokoke wong sak sombo sandukan iki tunggale kabeh. Aku nek kon dilantir kene jare lho wong roh anune kok Lah ning nek mbae iki 90 berarti mbae Mbah wedok iki ya tenah ya wis oke. Oke. Lah wong aku dimong mbokmu ki semono kuwi lho. Dhisik inali dhe semono kuwi lho. Oh, lah berarti ya mbae berarti saiki inget 110 lho. Iya. Wong aku ditinggal aku ki nangis. Pokoke aku gak pisah karo mbahmu ki, mbokmu ki. Aku kan tinggal nangis. Lah nek Mbah Kakung nika, Mbah Karyo dinapa nika? Lah ya mbokku. Lah nggih nika bapake jenengan to. Heeh. Berarti nika sing tunggile mbae lak nika to. Heeh. Mbah sing Mbah Pendowo. Heeh. Oh, nggih. kowe cak ayu ndok. Iya. Wis teko ngon jagat ngendini. Wis, aku tegal ya wis ero.
Nganti. Jenengan wonten Tegal napa? Makasih sing pendongane kula saged momong anak putu. Tutuk kangsal kula momong anak putu. Amin. Mugi-mugi anak putu kula sedaya sehat kados kula, sepuh kados kula. amin. Sedaya ingkang ndongaaken kula rezekine saged lancar. Amin. Nggih. Nggih.